macam binatang yang ada di atas, di bawah laut, di iku kabeh di pasangi karo Gusti Allah alat-alat untuk mempertahankan hidupnya semua. Iwak-iwak dikei eri, dikei entuk, dikei iwak pe, dikei buntut sing dahsyat ngono kae. Sing ora ana rine kaya iwak nus, dikei tinta. Jadi nek dikejar-kejar disemprot tintane ora ketok. Manusa iku duwe kekebalan. Jadi nek kowe tatu ora mbok obati lah iku engko mari dhewe. Jadi wajahe Gusti Allah nitahno titahe ngajahe. Wong asale nek ndelok kawitanmu iku njijiki banget. Njijiki banget. Kowe diduliti ngene mong. Ngono kok iso dadi ayune ngono. Dadi gantenge ngono. Kadang-kadang dinggoyo-yoan. Dinggoyo-yoan dempien diduliti emong. Ayo apa cici ngono. Baik. Dan itu wajah di dalam dirinya manusia, jadi paling ajaib itu banyak manusia. Menurut titai Gusti Allah yang paling kamu alam semesta ini bagaimanapun ajaibnya itu dibanding keajaibannya awakmu ini gak apa-apa ajaib. Gue kabeh rambut mbok potong modot nih, mbok potong modot nih. Iku apa ana kelose ngono apa piye? Kok modote kok beda-beda antane rambut sirah sampean rambut alis sampean idep. Nek alis dik lambat sekali modote. Nek idep kok langsung modot ya semono iku, ora ana cendek sik sedo-sedo kaya rambut ngono gak. Langsung jut semuanya itu terus gak mundak nih. Itu mekanisme ini biar yang jeru itu. Kok bisa mundak nih. Masya Allah. Mbak-mbak itu nih takok karo wong ahli-ahli itu. Yang jeru ini sirah itu. Jari ini ada. Apa? Sarap-sarap itu. Nek diudari. Dawane ngungkuli. Apa wabel-wabel telepon sak dunia ini. Masya Allah awakmu itu 1 senti kubik itu ada makhluknya jutaan. Gue gak ketok, gak ketok. Masya Allah melipat ora ana hubungane karo sing didelok tapi kok iso ndelok. Nek ana kawate ngono ya pantes. Gak ana kawate iso-iso ngono. Kuwi nek gelem mikir-mikir ajaib e manusa. Awakmu lho ngono. Asale bahane kaya ngono wis dadi kok terus dadi ngono. Iso brengo sembarang. Iso gua gae ngono, iso ayune kaya ngono. Tapi ya tetep ning jerone wetenge ya ana kakuse. Kok ora mampu kanjoku. Padahal cangkem ya bolong. Iso duwe bolong kabeh. Kok mampune kok kadang-kadang tok wae nek lagi ngentut. Ora ngentut kok gak mampu. Wong wedok malah aneh-aneh iki. Ning jerone wetenge ngene kadang-kadang ana wong e. Bakalan wong ya cilik. Iku semono gedene. Ana sing ngantek 4 kilo.
lahir patang kilo mbok bayangno iku piye carane? Ora usah mbok bayangno. Itu aneh, ya Allah. Wong balmono iku wong iku terus lali kabeh, lali asline, lali kenyataane hakikate sae. Kaya kowe ngono iku lali. Kowe iku asline apa lan hakikate awakmu iku apa? Nek wong eling aku asale ngene, hakikate iki ya apa kakus mlaku bloko-blokon. Kakus mlaku ning kene iki jerone gak karo-karuan. Sing kadang-kadang mbok tokno sithik iku lho. Ku ning kene kabeh sing akeh iku. Masyaallah. Asline ngono. Asale ngono. Barbarane ngono iku. Jadi kemuliaane manusa iku ning endi kuwi? Parake ning endi? Wong asale kaya ngono kae, kowe diduliti mo. Barbarane dadi kasus-kasus mlaku bloko-bloko itu. Anu. Nah, iku mah. Barbarane sing paling akhir digoyok-goyokan cacing. Ini iya. Ngono kono sing dimulyakno ngantek ngono sing medeni wong, ana sing dihormati sundul langit, ana sing disepelekno ana iki piye? Dadi kowe terus iso ngelamun tekan dindi ku ning kene ning manggon ning ndi? Wes kowe nek turu ngono iku nek ngipi ngono kae. Ngono kae piye? Kok hanya sekian sepel sekian detik ngimpi ini kok ngantek kadang-kadang berhari-hari. Jadi kue nak ngimpi ini mesti diuk banget. Hanya sekian detik. Kue terus diuk terus ngimpi tekan dinding. Ya Allah, ya Allah. Gusti Allah ini dah nama dosa lucu. Wong lali. Lali asale, lali tembe mburine. Kadung seneng ngantek oyok-oyokan cewek iku ngantek paten-patenan. Padahal kok ngenteni ae kira-kira 50 taun kas. Kira-kira sih tukaran apa ora wong-wong. Jadi nek metu tukaran oyokan-oyokan ngenteni 50 taun sih. Nggo kira-kira sih kepengen oyo-oyoan apa orang masale ayune ngono kok dadi rupane medeni wong ngono iki. Qala Allah taala dawuh sapa Gusti Allah taala unzuru madza bis samawati wal ard nunggu dikongkon ningali ningalono sira kabeh maca ing apa bis samawati kang tetep ana ing langit-langit wal ardilan bumi. Kowe nek munggah mendhuwur ning kono ana mega itu macam-macam namanya. Kowe takokno mbekan pilot-pilot itu. Itu ada namanya semua itu. Angin-angin yang tipisnya sekian, yang tebalannya sekian. Manuk-manuk itu. Ana manuk-manuk itu sing apa jenenge sing carane memikat lawan jenisnya nganggo warna bulunya ya ono. Ono sing nganggo siulan-siulannya juga ada. Kuwi iku. Kuwi delok apa jenenge? Tawon. Tawon iku sekolahe ning universitas apa? Iso nggawe omah kaya ngono apike simetris gak ono sing gegeden sithik nang rumahnya itu so apik nama-namane segala macam kowe gak tau roh wong kandhane kon unzuru madza bis samawati wal ardh kowe jauh Gusti Allah kon nyawang gak tau mbok sawang ono ngono sawang terus iki piye jalane nggawe
terus manuk manyar, manuk manyar gawe omah itu. Iku itu apa jenenge? Ndekne nyucuk sebatang apa? Rumput itu dibawa lari set terus kumpul. Lha iku terus dadi apike ngono iku, gitu, ngenam iku embek mabur. Embek mabur. Dulu aku unzulu, Gusti Allah sing gawe ndelok iku delok. Unzulu iku ndelok dengan angen-angen delok. Iku piye carane ngenam? Kala monggo gawe omah nganti apike ngono iku mok mok trimo nyeblok tok. Srip. Ndekne sitok terus munggah neh cek. Srip. Munggah neh dadah. Srip. Iso dadi apike ngono. Kuwi ra tau lah kalau monggo buka itu sawangan kalau monggo. Masya Allah, nyamuk itu cekal cek telalainya delok itu kenek-kenek emang keras apa lembut keras apa terus jajal cekal iki dome sing ning ngene ngarepe cucuke iki tujesna ning awakmu jret iso boga padahal kowe luwih rusak timbangane nyamuk. Nyamuk iku iso disambi mapune cus iso nyuntik ngono. Kok iso tedas ning ngene padahal sing nekan kok dene tok semut. Semut kok pikir semut. Semut pun ceblok kok ini tekan kono gak apa-apa. Lu padahal berapa kali dia semut ceblok kok ini berapa kali semut itu? Kowe 10 kali lipat ngono ae wis ndak karu-karuan kowe ceblok. Semut gak apa-apa, pak lang munggah neh. Yang hasil di sekelilingmu fisamawati apa fil ard itu kalau kamu lihat kamu akan tahu betapa Allah Ta'ala itu dahsyatnya kalung-kalung. Kabare sperma yang keluar ini jadi orang pinter gak kabare ini orang sing lidiki gue nak kepingin lidiki umur ini laboratorium delok milih alatnya kan itu jadi ini sakmene sperma sakmene itu sampai 250 juta kewane itu. Masya Allah itu nek jadi kabeh terus kaya apa. Bayang Masya Allah pikir apa jenenge sing kira-kira dipangan wong kaya sapi. Sapi itu saben dino disembelih ribuan. Kok rantai-rantai. Padahal macan itu orang yang nyembelih. Nyembelih. Kok tambah sidik, tambah sidik. Badak malah. Malah sidik. Lalor itu populasinya di la'ilah rumah tidak ruang. Jadi Tuhan itu membuat sedemikian rupa sehingga makhluk-makhluk yang populasinya banyak itu di la'ilah ya cepat mati. Lalor paling-paling seminggu yang sembelih barang menunggu populasinya. Bayangno nek umpamane terus macan itu koyok terweru lahir wakih macan tok isine unzuru madza bis samawati wal ard wa qala ta'ala lan jauh Gusti Allah Ta'ala wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun
yubsirun. Wa fil ardi lan ing dalam bumi ayatun utai beberapa ayat lil mukinin temen tumrape wong-wong sing yakin sing kepengin yakin ning bumi wa fi anfusikum lan ing dalem awak-awak dhewe ro kabeh apala tubsirun mongko ana ta ora ningali sira kabeh awakmu delok nek kowe dengok-dengok iku dipikir iku ganjarane akeh ora ora nganggo bloko-bloko kowe delok iku iki pikir-pikir anganmu iki kok iso ini sebabnya apa begini coba-coba kue mempelajari ilmu hayat ilmu alam tambah cetomenan kekuasaan Gusti Allah kaya banyu barang ngono kuwi yang kowe mau mbok umba-umbe, mbok ngici, mbok ngurau, mbok ora tau mbok pikir. Air itu apa sih? Takokno wong sing ahli ilmu alam itu. Air itu kumpulan dari unsur ini dengan unsur ini dalam kadar yang tertentu. Jadi nek kurang kadare ora jadi. Iku wah. Manusa itu kalau bernapas mengambil oksigen ya. Nek ngetokno mengeluarkan gas asam arang. Mengambil gas asam, mengeluarkan gas arang. Kebalikannya tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan itu menghisap gas asam arang, mengeluarkan gas asam. Jadi ada kerja sama antara manusia dengan tumbuh-tumbuhan. Luar biasa. Wendek kanta itu mikir Masya Allah. Ya tawalladu minha fikratun fi ayatillah. Ya tawalladu minha timbul minha saking fikrah mau ayan sa'u tegese timbul minha lil fikrah apa at-tauhidu tauhid wal yakin lan keyakinan itu pasti ay wa hadza tafakkur tegese iki pemikiran iku yazidu iku nambahi fi ma'rifatika ing dalem ma'rifati rabbidzatillahi wa sifatihi wa asma'ihi. Kowe nek kepengin kenal Gusti Allah yaitu cara yang paling cepat adalah melihat titan-titane Gusti Allah secara cermat sambil berpikir-pikir. Nanti kamu akan tahu kayak apa hebatnya Gusti Allah itu. Yazidu fi ma'rifatika ing dalem pengenalanmu bidzatillah ikram zati Allah Ta'ala wa sifati lan sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi lan asma asma'ini Gusti Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Sanurihim bakal nuduhake sapa ingsun ing wong-wong ayatina ing ayat-ayat ingsun fil afaq ing dalam ufuk-ufuk di dalam perjajahan-perjajahan wa fi anfusihim lan ing dalam awak-awak dhewene wong-wong mau hatta yatabayyana sehingga cetha lahum bagi mereka apa ana husdune Gusti Allah Ta'ala iku al-haqqu zat kang maha bener.
ayat-ayat fil afaq di perjajahan yang ufuk-ufuk maupun dalam diri kita sendiri. Kita bernapas dari sini ke sana, kita makan dari sini ke situ, kita kencing dari sana ke sini, kita anu apa itu, masya Allah jalannya hampir berdekatan semua. Kok iso salurannya dewe-dewe tapi berdekatan. Sapi perah itu antara poane ambek anteleke iku cedak banget, cedak banget. Poane begitu putih tanpa mambu telek sama sekali. Tapi teleke mambu buadek ora ana putahe blas. Itu wajib. Kok pikir-pikir itu dahsyat banget, dahsyat. Wamin samaratil yakinan iku termasuk buah-buah keyakinan asukunu ila wa'dillah. Lah nek wis yakin piye? Engko terus santeng nawa ila wa'dillah marang janjine Gusti Allah taala. Wasiqah. Wasiqah tulan percaya bidomanillahi kelawan jaminane Gusti Allah taala. Gusti Allah kaya ngono ya. Wal ikbal bikun hil himmah lan madhep kelawan sak bener-bener himmah Allah ing atase Gusti Allah taala. Wa tarku ma yusfilu anillahi lan ninggal barang sing iso ngetungkulake ya ma anillahi sang Gusti Allah taala. Wa ruju'ulan bali fi kulli halin ing dalam setiap kondisi ilallahi marang Gusti Allah taala. Wa istighrahu taqati lan ngetok kekuatan fi ibtigha'i mardhatillahi ing dalam golek keridhaan-keridhaane Allah taala. Mikir ngono iku terus ya Allah, berarti Gusti Allah itu gede. Apa meneh nek nyawang alam semesta iki mulai ana srengenge terus bumi bulan ana Mars ana Jupiter ana wah gak karu-karuan. Wa minha iku setengah saking fikrah. Fikratun fikrah fi ala illahi ing dalem anugrah-anugrahe Gusti Allah aifi ni'amihi tegese ing dalem kenikmatan-kenikmatane Allah allati asbagha alaina sing melimpahkan ya Allah ing lati alaina ing atase kita wa atayahu lan peparing-peparinge Allah allati awsalaha sing nyampeake sapa Allah ing lati ilaina marang kita. Mbok pikir terus kowe mikir-mikir Gusti Allah mbekan iku tok ae kowe nyukuri iku wis ngentekno wektu mbok nyukuri. Setiap saat ambekan ambekan. Takokno wong sing sesek napas iku. Ya apa nikmate wong ambekan. Takokno wong sing angel nguyoe ngono kae. Nikmate nguyo. Takokno karo wong sing gegelen iku, piye nikmate ngising. Masyaallah, pikir-pikir nikmat iku terus. Gusti Allah taala maringi alis ning kene dadi kowe nek keringetan barang kurang dadi nek ana bleduk-bleduk kowe merem gak mlebu bleduk. Irungmu bolong tapi ning kono ana saringane. Saringane istimewa, serabut-serabut lembut. Dadi kowe ora wohang-wahing terus mergo ana wane jebuk jabute kuwi ora. Serabut itu mbok jabute kowe Tuhan wahin terus. Qala Allah ta'ala ala Allahi la'allakum uzkuru kodoh
yo kabeh ala Allah ing nikmat-nikmate Allah la'alakum mumna sira iku tuflihuna padha bejo kabeh sira. Wa qala ta'ala dawuh Gusti Allah Ta'ala in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kowe kok arep ngitung ra iso wa in ta'uddu lan lamun ngitung sira kabeh nikmatallahi ing nikmate Gusti Allah sing diparingno ning awakmu la tuhsuha. Mongko ra iso ngitung sira kabeh ing nikmatullah. Kowe diparingi ngantuk iku nikmat, nikmat banget. Yes. Gak ana sing nikmat ngungkuli ngantuk, ya Allah. Kok kowe ora diparingi ngantuk ngono? Payah kowe, bahaya. Sopir diparingi ngantuk, dadi terus iso minggir laran sik ngopi sampe kowe. Nek terus langsung turu, ora nganggo ngantuk. Wah, akeh kecelakaan gak karu-karuan. Kowe numpak sepeda ora nganggo ngantuk langsung turu. Nabrak-nabrak uang. Diparingi lali yo nikmat banget ya Allah. Wong kok diparingi lali nek ora kowe kelingan terus kelingan nek kelangan apa-apa eling terus ngersula gak barbar. Paringi lali. Jadi yang patah hati barang gak suwe-suwe mergo ana lali barang iku apa. Nek ora sampe matek patah hati terus. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah wa ma bikum ta'i barang bikum kang kelawan sira kabeh mbayani min ni'matin nyatane kenikmatan fa minallah mongko iku saking Gusti Allah. Mikir-mikir nikmat paringane Gusti Allah ya tawalladu minha iso timbul minha saking fikrah fi ala ilah mau ai min hadzil fikrati sang iki pemikir niki apa sing timbul al mahabbatu cinta Allah wa syukuran syukur mlane wong gak tau syukur iku mergo ora tau mikir-mikir nikmat-nikmat paringane Allah. Nek semakin banyak kamu berpikir tentang kenikmatannya Allah, kamu semakin banyak bersyukur, amal semakin cinta kepada Allah Ta'ala, mencintai Allah. Dan apa ada kekasih yang memberi tanpa imbalan, memberi tanpa diminta, melebihi Gusti Allah Ta'ala. Gusti Allah itu memberi kepada kita tanpa kita minta. Kita belum bersyukur sudah dikasih lagi. Kita belum minta sudah dikasih. Kadang nek umumnya wong itu nek gak dijaluki gak aweh. Kadang-kadang jaluk ya ora aweh. Gusti Allah tidak diminta memberi. Wa samratu hadza nek sudah cinta, sudah syukur, gimana? Buaya apa? Wa samratu hadza tafakkur. Pawi buaya iki memikir-mikir iki. Iku imtila'ul qalbi, kebae ati bi mahabbatillah lawan cinta Allah. Wa jadi menyintai Allah penuh, tidak ada dipenuhi hatiku dipenuhi oleh cinta Allah. Orang kok dipenuhi dia hatiku dipenuhi oleh doi. Tapi dipenuhi cinta pada Allah. Was istighal wal istighal lan ketungkul bisyukri lan syukur Allah batinan wa zahiran ing dalam batin lan zahir kama yuhibbu wa yardha kaya dene demen sapa Allah ing ma wa yardha lan ridani sapa Allah ing ma. Kalau kamu syukur terus Gusti Allah seneng karo kowe mergo nrimakno paringane Gusti Allah Ta'ala. Ana lho wong iku sing sama sekali ora merasa mendapatkan nikmat dari Allah. Jadi gak tahu syukur blas. Wa minha lan iku setengah saking
fikrah iku sing lima mau wa mbaminha iku setengah saking lima fikratun fi waqtillah mikir-mikir ing dalem janjine Gusti Allah Ta'ala janjine Allah lil a'mali tumrape pira-pira ngamal alati wasallallah alati wasofa kang nipati sapa Allah biya kelawan lati amal aulia ahu ing bala-balane Allah kekasih-kasih Allah fima adalahum ing dalam barang kang nyawisi sapa Allah lahum kanggo aulia ahu bayane minal khairil ajil nyatane kebagusan saiki wal ajil lan mengko. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala apa mangkana mu'minan kamangkana fasiqol la yastawun apa mangkana mengko ana ta wong kana kang ana ya man ana iku mukminan mukmin iku kaman kaya wong kana kang ana ya man ana iku fasikon fasek la yastawun ora padha mukminan karo fasikon kok padha. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala fa amma man a'ta wa taqwa wa saddaqa bil husna wa saddaqa bil husna fasanu yassiru lil yusra fa amma man a'ta sapa ning wong sing aweh ya man wa taqwa lan takwa ya man wa saddaqa lan benerake bil husna lan bagus fasanu yassiru mongko bakal gampangake sapa ingsun ing man lil yusra maring gampang. Wa qala ta'ala wa'adallahu alladzina amanu minkum wa'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim wa'adan janjani sapa Allah Gusti Allah alladzina amanu ing wong-wong sing padha iman ya ladzina minkum sing sira kabeh wa amilus sholihati lan padha ngamal wong-wong mau alladzina as-sholihati ing amal-amal sing saleh layastakhlifannahum janjeni bakal ganteni yastakhlifannahum paring ganti sapa Allah ing aladzina fil ardi ing dalam bumi artine nanti yang menguasai bumi itu orang-orang itu kamastakhlafal ladzina min qablihim kaya anggone paring diganti sapa Allah alladzina min qablihim ing wong-wong sing sadurunge. Jadi kaya zaman Mesir zaman Fir'aun digantikan oleh Nabi Musa dan Bani Israel. Iku syaratnya yaitu amanu wa amilus sholihati. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala innal abrara lafi na'im setuhune wong-wong sing bagus-bagus iku lafi na'imin yakti ing dalem swarga na'im tempat kenikmatan-kenikmatan. Nek gelem mikir-mikir tentang nikmat-nikmate Gusti Allah ya tawalladul mahabbah, nek mikir-mikir janjine Gusti Allah ya tawalladu minha timbul minha saka fikrah fi wa'dillahi ta'ala ar-ruhbata ing demen fil akhirati ing dalam akhirat ay wa samratu hadza tafakkuri utai buai ki mikir-mikir iku mahabbatu su'ada demen orang-orang yang berbahagia wa hamlun nafsi lan mendorong awak iki alal amali ing atase beramal bi amalihim
kelawan ngamal-ngamale suada wa takhalluq lan bebekel bi akhlaqihim kelawan akhlak-akhlake suada. Mergo kowe mikir-mikir janjine Gusti Allah ning gone wong-wong sing ape-ape. Nek wong mukmin dijanjeni apa karo Gusti Allah? Man a'ta wa taqa wa sadaqa bil husna dijanjeni yusra. Janji-janjine Allah terhadap orang-orang yang baik-baik itu kamu pikirkan supaya membuahkan dalam dirimu kepengin berlaku seperti mereka itu supaya mendapatkan apa yang mereka dapat. Wa minha iku setengah saking lima fikratun fi wa'idillah mikir-mikir ing dalem ancamane Gusti Allah Ta'ala. Nek mau mikir ing dalem janji-janjine Allah ning gone wong-wong sing apik-apik saiki mau janjine innal abrar lafi na'im. Nah saiki kowe mikir-mikir juga ing dalem ancamane Allah diwasofallahu kang nyipati sapa Allah bima adalahum lan ing dalem barang kang usru adaahu bayane minan tanjo hukuman. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala wa innal fujjara lafi jahim. Nah innal abrara lafi na'im tapi wa innal fujjar sedune wong-wong sing lacut-lacut lafi jahimin yaktiku ing dalem neraka jahim. Wa qala Ta'ala fakullan akhadna bidhambi faminhum man arsalna alaihi khasiba wa minhum man akhadathu as-sayhatu wa minhum man khasabna bihil ard. Itu masya Allah, itu ancaman-ancaman Gusti Allah kabeh. Fakulan mongko masing-masing orang yang duraka ning Gusti Allah iku akhadna nyandak sapa ingsun, ngukum sapa ingsun bidambi sebab dosane kulan. Paminhum iku setengah saking mereka kulan. Man utawi wong arsalna kang ngutus sapa panjenengan ingsun alai kang ing atase man hasiban ing udan kerikil udan buatu. Wa minhum lan iku setengah saking kulan man utawi wong akhadathu sing nyandak menghantam hu ing man apa asaikatu apa teriakan yang nyaring sampai mati kaku. Wa minhum iku setengah saking kulan man utawi wong khos kang wa minhum lan iku setengah saking kulan sing ngermake sapa kaya Fernon ngeblesno kaya Korun sapa sapa panjenengan ingsun wa ma hum yalimun nganiaya sapa Allah ing mereka itu walakin kan wangi tapi ini mereka itu ampu saum ing awak-awak dewi ini mereka yalimuna padha zalim kabeh. Mereka itu tadi yang disebutkan ono sing diudani krikil ono sing di sambel bledek ono sing blesno ono sing dikeremke. Kok Gusti kok nganiaya orang nganiaya ya mereka itu yang menganiaya dirinya sendiri wis dikandani kabeh kok itu. Kowe nek ngene bakal ngene orang ngandel lah berarti menjarak. Nek gelemangen-angen ancamane Gusti Allah iki ya tawalladu minha ya tawalladu mongko muncul minha sangka fikrah mau al haibata ing haibah ya haibah itu ya, segan takut ay al hadar minal ma'asi tegese banjur kuatir minal ma'asi saking piro-piro maksiat wal ijlali lan negungake lillahi marang Gusti Allah Ta'ala. Wa minha iku setengah saking khomsah fikratun fi taksiri nafsihi mikir-mikir ing dalem pepekone awake dhewe wong aku kok ngene ya ngamalku kok mok semene ngono anita ati saking ketokatan ya ono ya
mikir-mikiran ibadatillah saking ibadah marang Gusti Allah Ta'ala wa fi ikbalilan ning dalem madhep Allah Ta'ala li suktihi marang bendune Allah Ta'ala bidyanihi kelawan nglakoni ne wong main bareng nahu kang larang sapa Allah ing manu saking ma dilarang bareng kok tak terjang terus ya diparingi nikmat Gusti Allah macam-macam tapi kok larangane kok tak langgar, perintahe kok ora tak turuti. Ma'a ihsanillahi sartane anggone gawe bagus sapa Allah ilaahi marang wong. Dadi kowe iku mikir-mikir awakmu kuwi kok aku kok ngancembrono ngene. Padahal Gusti Allah apike ngono, ngono lho. Gusti Allah apike ngono kok aku kok ngene. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora nitahake sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan manusa illa liya'budun supaya padha nyembah kabeh ing ingsun. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala fa hasibtum annama khalaqnakum abasa fa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Apa hasibtum mongko ana ta nyono sira kabeh ana makholaknaku maing pestine nitahake sapa panjenengan ingsun kuming sira kabeh abasan main-main amo kira aku menciptakan kalian itu main-main wa annakum lastune sira kabeh ilaina marang panjenengan ingsun latur jaun ora dibalekno kabeh. Kamu mengira kamu nanti tidak kembali kepada Allah dari mikir-mikir begini ya tawalladu minha mongko lahir minha saking fikrah mau opo al khaya ora tak iku ya al khaya ya kowe iku tak ya tak marbuto padha kabeh sana sing hamzah aya ngono gak ono aku sak poso kok disiksa karo pembaca-pembaca kitab iki. Iki Nurul Huda ya Surabaya. Iki mau sing anu Al Hidayah Surabaya juga iki Surabaya. Gak ana sing cetakan liyane Al Huda Surabaya. Ya tawallatu minha al haya. Nek al-hayat itu web. Nek al-hayat isin. Jadi mikirno awak iki kok sembrono pepeko ngibadai kurang. Padahal Allah api ngono iki nimbulno apa? Nimbulno urip apa nimbulno isin? Nimbulno isin ya hayat. Tapi sopane nek cara wong-wong kuno iku dikei tret mungkin sak la al-sawab al-haya'u bil hamzi. Mbok menawa-menawa sing bener al-haya'u bil hamzi kelawan hamzah. Senajan aku wis banget yakine nek iki mesti salah cetak mergo bajakan. Ayo wahada tafakkur tegese iki mikir-mikir cingkrange awak karo apike Gusti Allah iku nimbulake isin. Ya zidu fi khaufika nambahi apa hadza tafakkur fi khaufika ing dalem wedi ra minallahi saing Gusti Allah Taala. Wa yahmiluka lan dorong ya hadza tafakkur ka ing sira ala laumi nafsika ing atase maido awakmu dhewe wa taubihiha lan ngelek-ngelek nafsika
Iya, wah awak koyo ngene iki, wah kowe gak mikir to. Gusti Allah apike koyo ngono karo awakmu, kok kowe kok ngono ae ndlurung terus. Ora tambah bermutu taatmu naruh Gusti Allah. Wa mujanabati taksir lan ngedoi pepeka wa mulazamati tasmir lan netepi tasmir. Tasmir iku mingkis lengan ngene iki, artine siap sedia untuk taat. Nek taksir iku pepeka wayahe ibadah turu, wayahe ibadah ora ana ning tempat ibadah. Nek tasmir iki wah durung apa-apa wis wingkis-wingkis ae. Tasmir iku wingkis-wingkis. Mungkin-mungkin itu kinayah daripada siap terus untuk taat kepada Allah. Wa minha annatat anta tafakkar fi ikhatatil ilmillah, lan iku setengah saking mikir-mikir iku anda tafakkar yen to mikir-mikir sira fi ikhatati ilmillah ing dalem anggone nglimputi ilmune Gusti Allah taala bika kelawan sira. Wa nadzarihi an mirsanini Allah ilaika marang sira. Gue pikir-pikir aku iki diawasi Gusti Allah terus, itu kok pikir. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala, wa laqad khalaqanal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Laqad khalaqna yakti wa laqad khalaqna lan yakti teman-teman usnitahake sapa panjenengan ingsun al insana ing manusa wa ana alamulan pirsa sapa panjenengan ingsun main barang tuas wisu sing berkecamuk sing ngridu bihi kelawan insan apa nafsu awak dhewe ne insan. Wa nahnu tawi panjenengan ingsun iku akrabul weh parekilai marang insan min hablil warid tinimbange otot gulu. Al warid ku sing ning kene gedhi sama Gusti Allah lebih dekat dari itu. Jadi bayang nang cedake ngono kok mbok gembori nganggo speaker. Ora paham dawuh Gusti Allah taala. Wa qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wa huwa utai Gusti Allah iku ma'akum sartani ro kabeh aina ma kuntum ana ing diae ana sira kabeh. Wallahu ta'ala Gusti Allah bima ta'malun kelawan barang kang nglakoni sira kabeh iku basirun pirsa banget. Iku dhewean cek ning gone depan publik Gusti Allah pirsa. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah taala, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ana ta ora ningali sira anna Allah sak temene Gusti Allah ya'lamu pirsa sapa Allah maing barang fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa malan barang fil ard kang tetep ing dalem bumi mayakunu min najwa salah satu. Ora ana minna jua salah satin saking bisik-bisik wong telu illa huwa kejaba utahe Gusti Allah iku rabiuhum yang keempatnya salah sah. Kowe wong telu bisik-bisik itu ada yang keempat yaitu Allah tahu persis. Al ayatan untuk nasiro ing ayat wa tafakkuru tawi mikir-mikir iku samratuhu
Kowe nek mikir-mikir bahwa Allah Ta'ala melimputi kamu, mengetahui gerak-gerik kamu, ngawasi kamu, buahnya apa? Antastahiyah. Yen to isin sira. Minallahi saking Gusti Allah, isin ayara kaeng yen to mirsani sapa Allah kaeng sira kaitu nahaka. Sekirane di mana nahaka melarang sapa Allah kaeng sira. Lho iku dilarang Gusti Allah kok mbok lakoni. Wong dipirsani karo sing nglarang. Ayat gitu kau tahu kelangan sapa Allah kaing sira kaisu amaroka di mana perintah sapa Allah kaing sira. Lho iki wayahe salat kok gak ana iki. Iki di absen lho wong setialah peso kabeh. Wa minai gustengah sangking fikra anta tafakkara yento mikir-mikir siro fi hadhil hayati dunia yang dalam iki kehidupan sing bangsa dunia iki. Wa kasrati asgoliha lan akai kesibukan-kesibukan ya di dunia. Wah urip ning dunia iki pikir-pikir ya Allah kesibukan kok masya Allah kayak pasar bloko. Wa surati zawaliha lan cepete ilange hayati dunya wa fil akhirati lan mikir-mikir ing dalem akhirat wa naimiha lan nikmate akhirat wa dawamiha lan langgenge akhirat mikir-mikir dunya iki sibuke kaya ngene tapi kok cepet banget ilang akhirat nikmati semuna kaya langgeng sisa. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun fid dunya wal akhirah. Kadzalika kaya mengkono mau yubayyinu nerangake sapa Allah Gusti Allah lakum marang sira kabeh al ayat ing pira-pira ayat la'allakum aja ngatekno karo kate tukang bajak iku la'allakum mbok menawa sira kabeh iku tatafakkaruna padha mikir-mikir sira kabeh fi dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Nek cetok kabeh dunia itu kaya ngono, sipate karaktere, akhirat kaya ngono, pikir-pikir lah. Kira-kira nanti sing luwih penting. Waqala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala bantu usiruna al-hayatad dunya wal-akhiratu khairu wa abuqa. Bantu usiruna balik milih sira kabeh al-hayatad dunya ing kehidupan sing rendah ning dunya iki wal akhiratu padahal utai akhirat iku khairun luwih bagus wa abqalan luwih langgeng. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa inna daral akhirata lahiyal khayawan law kanu ya'lamun. Wa ma hadhil hayatu lan ora ana utawi kehidupan dunya illa lahun kejaba dolanan kejaba main-main wala ibun lan dolanan. Urip ning alam dunya iku koyo bal-balan nek mbok pikir-pikir lucune ra karuan. Serius, wong sak dunia ndelok kabeh. Biayanya itu miliaran. Satu pemain itu ono sing regane kurang miliar, 3 miliar. 30 miliar. Nek mbok delok padahal iku lucune ra karuan. Bal siji dioyok wong 12. Bal mau siji, jane nek bali 12 ora usah ayo-ayoan. Ayo-ayoan. Bal dioyo, uang gue bal dioyo, tu barang mus kecekel kok ditendang ni, itu piye? Itu malah apa bawa oyo itu? Lo ya tendang, tendang metu, metu diuncal nama jerone,
Jadi tendang lah, lagi pikir menurut. Menurut saya, mengsoalnya nampak pikir berarti ya orang lucu belas mengasikkan, asik ebi. Ini kok gendeng kok semua nake bareng-bareng. Saya nonton itu jutaan, ini aku nonton jutaan, nonton pengdulanan jutaan. Kalau aku pengen tepani dunia ya sekali bal-balan itu. Orang masuk akal tapi mengasikkan orang asikkan. Piye? Ngoyok itu nanti untuk kartu merah barang. Dulu ni aku nak kasih lagi, kalau ditendang nih. Iya. Masya Allah. Wendang, aku nak wendang terus mal puning ke, sewan ngira karuan, diambungi kancane pirang-pirang. Balik, totona, potong, satu, tutup dulu lagi. Lailah, ngono itu 90 menit ngono itu. Nih, dia mau 90 menit tak itu. Ya, urip dengan dunia itu ngono itu. Lahubun balaibun tulanan, tulanan gak kerasa ya. Nah, saya urip diwian tu. Diwian tu enak tengah ni gini. Mulai pasangan hidup terus diwian anu ya. Wah, kawin, semeneng kawin diwian. Diwian kari-kari terus mana, dadi ora diwian neh kan. Ngono anae. Ya Allah, baru anake pirang-pirang. Nah, terus duwe putu. Dolanan, kayak dolanan blok-blok. Mangan, wah diwetenge diwarki, engko ngising neh. Mangan neh ngising neh kuwi lha apa lek alung kowe rasa ngising rak manganmu iso pirang-pirang dina kowe. Iku urip ngono dhewe, ya Allah. Kaya dolanan blaka, dolanan. Wala ibun. Wa inna daral akhirata lan setune perkampungan akhirat lah yal khayawan yakti hiya darul akhirah iku al khayawanu kehidupan sing sesungguhnya laukanu lamun ana ya wong-wong iku ya lamuna padha ngerti kabeh dunia iki gak ana apa-apane dunya ora ana apa-apa dolanan bloko-bloko. Ya, omae dicet-cet, bondo digoleki, bar ditinggal lunga. Lha ngono kuwi piye karepe? Terus sirah digosik-gosike, sirah nggo golek bondo, bareng tok bondo ditinggal lunga, gak digawa. Niku mesti nek ya nggo tas sing gedhe ngono. Kok nggo tas sing gedhe? Untung masa ditetek karo modin. Gak entuk nggo apa-apa. Kok mudin kok kuasa temen wong ora melok-melok. Ya Allah, dolanan. Hidup yang sesungguhnya ya nggone akhirat. Wa hadza tafakkur taiki mikir-mikir iku yusmir lakaz zuhd iku iso ngasilake mbuahake ya hadza tafakkur laka kanggo sira az-zuhd. Ing zuhud fi dunya ing dalam dunya. Zuhud ing dalam dunya iku tegese ora kemantil dunya. Tidak terpengaruh dunya. Kowe duwe dhuwit ora duwe dhuwit padha wae, ora kok nek duwe dhuwit terus tambah mantep, nek ora duwe dhuwit terus tambah kuatir iku gak. Wa ruhba fil akhirati lan cemen ing dalam akhirat. Wa minaran iku setengah saking mikir-mikir fikrah anta tafakkara yento mikir sira fin nuzulil maut ing dalem tumurune pati wa kusulil hasrati lan kasile penyesalan wanada pati lan getun ba'dal fauti sawise wis kliwat. Qala Allah taala
Qul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alamil ghaib summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qul dawuh sira Muhammad innal mautas tuni pati aladzina tafiruna kang mlayu sira minhu saking lazi pati mulaki kumiku nemoni ing sira kabeh sumaturatuna mongko dibalekno sira kabeh ila alimil ghaib maring dhat kang pirsa perkara sing gaib wasyahadati lan perkara sing ngeglo payu nabi hukum mongko ngabari ya alimul ghaibi kumeng sira kabeh bima kelawan barang kuntum kang ana sira kabeh ku tak maluna padha nglakoni sira kabeh ka iso kowe mlayu ning ngendi mbiyen kau enek wong tamune nabi Sulaiman ngono. Tamune Nabi pakai pesta, Nabi Sulaiman tamune pirang-pirang, ono tamu siji duduk-duduk terus takok Nabi Sulaiman, niku sinten? Nabi Sulaiman niku sinten kok ngawasi kula terus niku tamu sampean sinten niku? Lho. Ora kenal. Dereng. Niku jenenge Israel ya. Lho, Israel. Niku ngawasi kula terus. Mateng lho. Iku kula nyambut anu sampean kengkenan angin apa jin kan mbeta kula teng ngene gunung kok menika ben mboten ngertos sampean angin apa jin sak sembarang pokoke kula cepet dibeta mriko niku ngawasi kula ket wau kok. Nabi Sulaiman nimbali angin 12 gawa ning gune gunung kok teko gunung kok cet terus ning kono malaikat Israel. Nah, aku mau rojok bingung catetane mati ini neng kene kok iseh neng kono lah. Aku wis kadung untuk perintah ya biar meneh tak entah ini kene ya, nah. Alhamdulillah aku mau rojok bingung. Gimana sih gak bisa ditinggal gak mau melayu gak bisa mesti mulakikum metui yang sirokap nggo terus dibalekno di kandhane kabeh iki lho sing mbok lakoni biyen kuwi. Wa qala ta'ala lan jauh sapa Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong-wong sing padha iman, ya ladzina latul hikum aja ngantek melalaikan ing sira kabeh apa amwalukum bondo-bondo ira kabeh wala auladukum lan anak-anak ira kabeh an zikrillah saking eling Gusti Allah taala. Zikir Allah taala kowe seneng bondo ya seneng tapi aja ngantek bondo ndadekno kowe lali zikir Allah. Kowe seneng anak ya seneng ngono tapi aja ngantek anak-anakmu ndadekno kowe lali zikir Allah taala. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Utawi sapaning wong yaf'alu kang nindakake ya man dzalika ing pengono-mengono mau bandane nglalekno ndikne zikir Allah, anake nglalekno ndikne fa ulaika mongko utahe mengkono-mengono wong hum ya ulaika iku al khasiruna wong-wong sing padha rugi. Rugi engko
wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wa la yu'akhirun orang akhirake sapa Allah Gusti Allah nafsan ing awak-awakan idza jaa tatkalane wis temeka apa ajaluhum titi wanci ajaluha apa titi wancine nafsan ndak akan maju ndak akan mundur titi wancine sudah mulane aja ngantek kowe iku digawe lupa oleh bandamu maupun anak-anakmu untuk zikir Allah Ta'ala. Kowe gak tahu janjian karo Gusti Allah kapan kamu menyelesaikan hidup di dunia ini. Jadi kudu terus siap. Wa fa'idatu hadza tafakkuri utawi paedai ki mikir-mikir iku kosrul amali cendeke angen-angen wong angen-angen duwe wong aku sendiri omah aku terus tuh nyerengi tuku mobil mobil sendiri mobil tuku truk harus di tuku truk aku tuh gawe pabrik telo harus sendiri pabrik telo aku ganti gawe pabrik semongko pabrik terus pikiran gue tekan dinding itu ganteng-ganteng tapi nek mikir-mikir iki mikir-mikir nuzulul maut iki lha opo kok dodo mikir ajoe ngono engko pabrik durung dadi aku wis parani Israel engko opo mane ba faidatu hadza tafakkur qasrul amal wa islahul amali lan matutake amal wa iqdadu zat lan cawis-cawis nyiapake sangu liyaumil ma'ad marang dino bali wa ayam bagilan prayoga apa antas tahdira inda kulinaoin api e wa ayam bagilan prayoga apa antas tahdira yento amrih nadirake sira inda kulinau ing dalam setiap macam minat tafakuri saking mikir-mikir mau ngadirake maing barang yunasibuhu sing nyocoki maing kulunau in minat tafakur minal ayati saking piro-piro ayat wal ahbari lan piro-piro hadis wal asari lan pengendikan-pengendikane priagung-priagung sahabat utawa tabiin wajtanib atafakur fi dhatillah lan ngedono sira atafakur yang mikir-mikir fi dhatillah yang dalam berarti Gusti Allah Ta'ala wasifati lan sifat-sifati Allah Ta'ala ya iku mawai lah mikir-mikir ku mau min khaisu jo mikir dhati Allah min khaisu tatlubul mahiyah saking arahin upris sira al-mahiyah ing mahiyah hakikate dhati Allah Ta'ala iku apa wa ta'qilul kaifiyah lan mikir-mikir carane piye Gusti Allah kowe malah ngelu wa qad ruya lan teman-teman den riwayatake marfu'an hare merupakan hadis marfu ila Rasulillah diriwayatake hadis sing diunggahno ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa sing diwiyate iki tafakkaru fi ayatillah padha mikir-mikira sira kabeh fi ayatillah ing dalam ayat-ayat ya Allah tanda-tanda kekuasaane Allah tanda-tanda keesaane Allah tapi wala tafakkaru lan aja mikir-mikir sira billah ing dalam Gusti Allah dhewe gak nyandak fa innakum mongko sedune sira kabeh iku latak duhu ora iso ngira-ngira sira ing Allah haqqa qadrihi saeng lawan sak bener-benere qadari Allah Ta'ala Gusti Allah itu seperti apa segala macam ngono iku wis ora bakal iso aila ta'rifu haqqa ma'rifatihi maksude la takduru haqqa qadrihi ku aila ta'rifu
ora iso mengetahui sira hu ing Allah hakka ma'rifatihi kelawan sak nyata-nyata gak bener-bener ngawruhi Allah. Wal maqalatu sadisata asrata utai penghentikan sing nomor 16 an ba'dil hukama saking sementara orang-orang bijaksana rahimahullah ta'ala baina yadai taqwa iki dawe baina yadai taqwa khomsu akobatin iku ono yang ngarepe taqwa ay amamat taqwa khomsu akobatin utawi limo biro-biro rintangan ay masa'ija tegese hal-hal yang masa'i tempat-tempat munggah munggah itu apa ya? Asalnya datar munggah ya. Rintangan-rintangan itu manjawaza utai sapaning wong sing iso ngliwati ha ing akobat sing limo mau etikal khamsa nala mongko mekoleh sapa man at-taqwa ing taqwa hambatane rintangane kuwi ana limo nek kowe iso ngliwati limo ya kowe iso kasil taqwa wa hiya tarkul muradati nafsi wa hiya utawi taqwa iku tarkul muradati nafsi iku tinggal karep-karepe awak wa mujanabati nahyillahi ta'ala lan ngedoi larangane Gusti Allah Ta'ala. Apa saja akobat limo iku awaluha utai kawitane limo iku ikhtiaru sidda ala ni'mah kuat mau enggak kue munggah ikhtiaru sidda milih sing berat aistiqali ala ni'mati milih sing berat ala nikmati yang atasnya nikmat biasanya wong ya milih nikmat ayat tamatu itu kese kenikmatan nomor siji bisa ngatasi buka wataniha utai sing kedua nomor loroni khomsa iku ikhtiarul juhdi ala rohah iku milih tenanan bifat khiljim ikhtiarul jahdi ail masakoti tegese kesungguhan ala rohati ngatasi santai bisa enggak kowe ngatasiku milih bersungguh-sungguh daripada santai ail zawalu taab tegese rohahiku ilangi kesel santai wasali dua utai nomor telune akobat sing limo ikhtiarul zulli milih asar aidok fiatini lemah alal izi ngatasi mulio al kuwati wal golaba milih kekuatan lan menang aku milih kalah lah wis warobi uha utai nomor papate khomsu akobat iku ikhtiaru sukut milih meneng alal fuduli timbangane kakean cangkem fudul iku wa huwa utai fudul iku mala khaira fihi barang kang ora ana apik fihi ing dalem ma bayane minal kalami sing geneman geneman sing ora-ora sing ora ana paedah iku fudul fudul mbek meneng pilih endi pilih meneng kuat apa enggak wa khamisuha utawi kuat ya takwa wa khamisuha utawi nomor limane akobat ikhtiarul mauti milih mati alal hayati tinimbangane urip karena sing milih iki kowe wal mautu ta'i mati inda ahlillah mati ku apa sih wal mautu ta'i mati inda ahlillahi menurut ahli Allah ahli ini Gusti Allah yukom uhawa nafsi itu mengalahkan hawa nafsu paman mata an hawahu sapane wong sing mati ya man an hawahu saing hawa nafsu ne man fakot haya bihadi monggo teman-teman urip apa man bihadi sebab iki napa artine urip mati itu tegese hawa nafsune ndak bisa apa-apa.
Cumal mautu mongko keri-keri mati ku yang kosimu kebagiya maut arba'at aksamin yang papat piro-piro dunduman. Nomor siji mautun ahmar, kematian merah. Kematian merah itu piye? Wahuwa utai mautun ahmar iku mukhalafatun nafsi, itu ngelawan hawa nafsu. Ngelawan hawa nafsu berarti sudah mati, mati merah. Wa mautun abyad, kematian putih. Wahuwa utai kematian putih iku alju'u resu. Iki menurut ahlullah ya, li annahu krono seduni, kenapa disebut putih lesu itu, li annahu krono sejuk iku yunawirul batin, iku iso nyinari yaju al batina ing batin, wayab yaddu wajhul kolbi lan wayubayidu lan iso mutihake wajhul kolbi ing wajayati. Paman mata sapane wong sing mati apa sab uhu wareke man hayat fatonatu mongko urip apa kecerdasane man ahmar abyad wa mautun ahdar kematian hijau wa huwa utai kematian hijau iku lubsul muraqqaq nganggo pakaian sing tambalan-tambalan tambale minal khuraq saking gumbal-gumbal al-mulqat sing ditemok dibuang alati lagi matalah kang ora ana harga tidak ada nilainya ora ana rego iku maujud lah keduwe lati ing kita ihi wasiddati bil qanaah krana terputusnya orang dengan wong wasidati lan nemene wong bil qanaati kelawan qanaah ing qanaahe ku ngantek ngono kaya Sayyidina Umar kalau Sayyidina Umar iku pakaiane tambal-tambal senajan wis dadi pola negara wa mautun aswat kematian hitam berarti ono kematian merah, kematian putih, kematian hijau, kematian hitam. Wa wa utai mautun aswat iku ikhtimalu azal khalqi berat dhewe iki. Iki nanggung pilarane manusa. Si apa-apakno dilarakno ati bareng wis tenang saja. Wa wa utawi ikhtimalu azal khalqi iku alfana ufana sirno hilang fillahi ing dalam Allah Ta'ala lisuhudil azaminhu jararan anggone nyekseni piloro iku minhu saking Allah Ta'ala nek ana wong nganoni ndikne wong kuwi rak namung wayang sing jalakno Gusti Allah dadi wis meneng ae. Bu anoni lah kue ku wayang tok sing anoni ora kue Gusti Allah itu fana biru'yati fana il af'al kelawan nyawang piro-piro tindakan limah bubihi iku rata iku mah bubihi sing hati-hati ning pinggir mbok kae istret kae nomor kae tondo la Allah sawab mahbubihi bilba ngono. Jadi karena semuanya tidak ada yang ada cuma Allah fana. Gak ono fana itu hilang semua. Ono wong ngampleng dikne ya ora ora ono sing lagi nyoba aku mbah apa pokoke ala. Nganggu tangane wong kuwi ngampleng aku. Ana wong misoi ndekne iki ora ana, wong misoi aku ora ana. Cangkeme iku cangkeme sing gerakna Gusti Allah Taala. Mulane ndekne ya ikhlas terus ae. Iku jenenge mautun aswat. Di kalangan orang-orang sufi
disebut kematian hitam. Kalau dia sudah panak, bisa tidak merasakan dirinya, dirinya orang, pekerjaannya orang. Yang dilihat hanya pekerjaannya, kekasihnya saja, yaitu Allah Ta'ala. Ya. Wal maqalatu sabi'ata asyrata utai penghentikan sing nomor 17 anin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam anna juwa tuhassinul asrar utawi bisik bisikan iku tuhassinu iku melindungi ya najwa al asrara ing pira-pira rahasia ae al iku roe siji waloro. Orang kaya tondonah yang pinggir pokok. Kesel aku ngeladen ini nuskah-nuskah bacaan ini. Ini ada loro itu yang nengguni nengguni harap itu gantung. Mesti diidhom loro itu. Madada ya jadi mada, paroro ya jadi paro. Ono double loro kok gak diromno itu mesti pekerjaannya tukang baca. Nek kowe ngati-ngati ya kayak tondo yang pinggir kono la ala sawab masarah biroin wahidah dengan roh yang satu saja itu ditesiti wadoae maknane ya bisian ya masarah itu mbek najwa padha iki ra. Mulane ae masarah iku tegese isian. Isi aja kondo-kondo wong ya ngono iku masarah. Masarah bisian iku tahfazu ngreksa melindungi ya masarah al umur al maktumata ing pira-pira perkara sing didelikake disembunyikan pakit manul asrari mongko utain dele akhir rahasia-rahasia iku akwa sababin najah iku luwe kuat-kuate sebab-sebabe berhasil. Kowe mungkin berhasil apa-apa dirahasiakno sik ae aja kandak-kandak sik mbek wong. Dudu apa-apa sik kandak-kandakno wong lah ana sing ora seneng. Ruya dan diwetake anin Nabi sayang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala sunni kanjeng Rasul iku dawuh ya kanjeng Rasul istainu alal hajati bil kitman amriyo bantuan sira kabeh alal hajati ing atase kajat-kajatmu bil kitmani kelawan menyembunyikan diam-diam fa inna kullazi nikmatin mahsud mongko sedune fa inna kullazi nikmatin sedune saben-saben sing duweni nikmat iku maksudun dikhasuti mulane kon rahasiakno se rahasiakno aja kandak-kandakno wong. Sebab nek ponangan iku wah iki wong iki mentuk nikmat iku terus dikasuti kowe. Nek wong sing duwe nikmat iku pasti berpotensi untuk dikasuti wong. Lah nek kowe nek entuk kenikmatan iku hati-hati ya. Sedekahi ben ora dikasuti wong. Wa sadaqatu ta'i sedekah iku tuhasinul amwal iku melindungi ya sedekah al amwala ing bondo. Wong kuwi mang eman-eman, zakat eman-eman, sedekah eman-eman. Padahal itu yang menjaga harta itu ya sedekah ya zakat itu. Bagian-bagian fakir dipenuhi. Wis dipenuhi. Enggak ono sing eri, enggak ono sing kepengin ngudek-ngudek bondomu. Ruya dan riwayatake Nabi Darda sangking Abi Darda kala ngendika sapa sahabat Abu Darda kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma min yaumin gharabat bi syamsu ora ana suatu hari pun
gharabat kang surup fihin srengengum illa wa malakani kata'ati mumfiqan khalafan dukusti Allah a'ti muki paring panjenengan mumfiqan yang tiang ingkang infak paringi khalafan ing gantos wa mumsikan talafanan paring tiang ingkang nyeketet boten purun infak talafan ing telas. Malaikat ngono wis dadi sing infak diparingi ganti sing ora gelem ya wis entek malah ora kok malah sewu toh entek wa anzalan dumurun bidzalika ing dalem mengkono-mengkono dawuh mau apa zalika apa Al-Qur'anu Qur'an fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Okay. Sebanding dengan dawuh Kanjeng Nabi amma man a'ta sapane wong sing aweh wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu mongko bakal gampangake sapa ingsun ing man lil yusra marang gampang. Qala Ibnu Abbas ngendika sapa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma man a'ta fi ma umir. Nafsiri iki sekabat Ibnu Abbas iku man a'ta sapane wong sing maring ya man aweh ya man fi ma ing dalem barang umira kang diperintahne ya man perintahno ora akeh-akeh kok. Zakat iku mok pira? Lan utia fi ma'mir wa taqwa fi ma hadar lan taqwa sapa man fi main dalam barang hadar kang ana ya ma wa saddaqa bil hal lan benerake bil khalfi bil halafi lawan sumpahe min ataihi saking peparinge fasayuhayi uhulil khoslatil lati tuaddi ila raha mongko bakal kano titik itu saya hayu bakal nyediakake sapa Allah ing man lil khoslati marang khosla perkara alati tuati kang nekake ya lati khosla ilar rohati marang kepena tidak kangelan wal ikhlasu teruse sedekah yukhassinu al-amwal wal ikhlasu yukhassinul a'mal utawi ikhlas iku yukhassinu melindungi ya ikhlas al-a'mal yang pira-pira ngamal melindungi dari kemuspraan ono ngamal sing muspra mergo ora ikhlas sing melindungi kemuspraane iku ikhlas fa'alamala tibil ikhlas mongko utai luweh dhuwur-dhuwure tingkatan-tingkatane ikhlas iku tasfiyatul amali murnekake ngamal ala an mulahadatil khalqi saking penyawangane makhluk. Ikhlas itu tingkatan yang teratas, sama sekali tidak ada kepentingan untuk diperlihatkan orang itu enggak ngamal wis ngamal karena Allah tok wis gak ono sithik-sithik ndak ada kepinginan untuk disawang uang gak ono. Ya Allah yuridu kelaw gambare kelawan yento orang arepake sapa uang bi ibadati kelawan ibadai uang ilam disala amrillahi kejobo ngelakoni perintah Gusti Allah wal qiyama bihaqil ubudiyah dilanjut menengi kelawan hake kehambaan duna ikbalin nasi ora nek madhepe manusa alaihi ngatasé wong bil mahabbati kelawan demen wasana ilan pengalambono wal mali lan bondo. Jadi, orang ngamal itu kan ada yang karena diperlihatkan kepada orang supaya orang seneng dikne kok ngibadah kok api ono sing dengan harapan supaya dilemwong ono sing supaya diperseni wong itu jenenge ikbalunas bilmal
Tapi ini semata-mata Gusti Allah, ikhlas nomor satu. Wal martabatu saniyatu, utawi martabat sing kedua setelah tadi, iku ayak malalillahi, ento ngamal sapa wong liuk tiahu lillahi karena Allah, tapi liuk tiahu supaya maringi sapa Allah ing man al-khuzuzul akhrawiyata ing bagian-bagian sing bangsa akhirat. Kalbu'at aninnar, kaya adoh saking neraka. Wa idkholil jannah, lananggone nglebokake Allah ing al-jannata ing swarga. Wa tan'imihi, lan paring nikmat Allah bi anwa'i maladhiya, kelawan macem-maceme kenikmatane jannah. Iki sing kedua, nek mau sama sekali untuk Gusti Allah tok, tidak kepengin macem-macem. Sing kedua ini ya krana Allah, tapi tujuane bentuk swarga ben didohno kon neraka. Iki sing akeh umume kowe. Wal martabatu salisatu, tai martabat sing ketiga iku ayak mala yang to ngamal ya wong lillahi krana Allah, tapi liuk tiahu supaya maringi sapa Allah ing wong hazan ing bagian duniawian sing bangsa dunya atau si ati rezeki kaya jembare rezeki watak wajab ilmu ziyati lan nolak piloro piloro wama ya. Jadi iki sing akeh lak iki ya iki ya tenanan sembahyang ya temayang, tapi ya iku pamriye iku ben rezekine jembar ngono, wayu apa warunge laris. Iki ana pertanyaan-pertanyaan saiki rak ngono kuwi. Napa dongane? Supados dagangan laris menika ngono. Itu bangsa iku khazan duniawian iku. Iku kelas 3, seikhlas kelas 3. Lah nek kelas 4 mboten ngono. Wa ma ada zalika riyaun mazmun. Nek sakwise kuwi rama mengko tai liyane mengkono telu mau iku jenenge riyaun mazmum, riya sing pamer sing dicela kuwi. Ya iku sing ndek paling ndek dhewe ya iku mau sembahyang misale sembahyang karena Allah tapi pure pamrih golek rezeki barang ngono kuwi. Wasidku utawi jujur fil makar yang dalam pengendikan iku yukhasinul aqwa, iku melindungi ing omongan-omongan. Fal kadzibu mongko utawi wong sing goro iku wairu makbulin, ora ditampa apa kalamuhu omongane kadzib indallah yana ngasane Gusti Allah. Wa indal khalqilan ono ngarepe manusa. Qala Ibnu Abbas, dawu sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma fi qauli ta'ala ing dalam dawuhe Gusti Allah taala, wala talbisul haqqo bil batil, wala talbisu lan aja nyampur sira kabeh al haqqo bil batili kelawan batil. Nek labisa yal basu itu maknane nganggu, lapis tu libasan, aku nganggu pakaian. Labisa yal basu, nek labasa yal bisu nyampur bahasa Arab anggerenggung. Lah kowe nek ngguti tenan maca yo ayat iki sing kepenak, wala talbisul haqqom, berarti talbisu ki labasa yalbisu maknane aja nyampur sira kabeh alhaqqa ing hak bil batil lan batil. Berarti nek aja nganggo pakaian ya wala talbasu. Nek iki sing dibuti tenan wala talbisul haqqa iki ora nyampur, nek wala talbasu ora pakaian. Ailatu khallitu tegese aja nyampur sira kabeh asidqa ing kebenaran bil kadzibi kelawan goro.
Ibnu Abbas nalika nafsiri ayat baratal bisul haqqo bil batil ini menyatakan bahwa jangan mencampurkan kabenar dengan goroh. Wong terus bingung kan, iki sing bener sing ndi, sing goroh sing ndi, mengacaukan itu. Wa qala ba'du hukama lan dawuh sapa sementara orang-orang bijak, al khalsu khairun minal kadzib, utawi gagu, gagu iku apa cara jawane, bisu ngono kok gak roh kowe gagu, al khalsu dai bisu iku khairun luwe apik minal kadzib timbangane iso geneman tapi goroh. Nah ya, alung bisu timbang iso geneman ngapusi. Wasit kulisani utawi jujure lisan iku awal saadat iku kawitane kebahagiaan. Waqala ba'dul ulama bulagha, ora ulama, waqala ngendika sapa ba'dul bulagha, sementara orang-orang yang baligh, cara kene ne para sastrawan-sastrawan as-sadiq musanun khalil wal kadzib muhanun dzalil. Wong sastrawan dadi wong bersajak ngono. Asa diputai wong jujur iku musanun terjaga khalilun tur dicintai, wal kadziputai pembohong iku muhanun dihina, dzalilun tur rendah. Asyibu yukhasinul akwal, wal masuratu tukhasinul ara, wal masuratu tai pertimbangan fil umur yang dalam biro-biro perkara, pertimbangan dengan kawan-kawannya jenenge musyawarah, iku tukhasinul ara iso melindungi ya masurah al ara ing biro-biro pendapat. Ayat biro tegese tadbir, pengaturan-pengaturan, fal masyura tutai masyura, pertimbangan iku sababu najati min sihami zulmi, dadi sebabe selamat min sihami zulmi saking jemparingi penganiayaan, tidak menjadi dolim, karena rembukan iku gak ono yang dolim. Dan nek karepe dhewe gak rembukan iku iso zalimi wong iku. Ruya den riwayatake anin Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol, setune Kanjeng Rasul iku dawuh Kanjeng Rasul, al masura tu khisnun minan nadama, utawi masura utawi pertimbangan rembukan iku khisnun iku merupakan benteng minan nadama di sangking kekecewaan, wa amanun lan keamanan, aman minal malamati saking pemaitu, aman kowe gak dipaitu, aku sembuhkan kowe kowe ngono kok. Kok mbok paitu piye? Nek aku karep dhewe ora takok kowe bareng, aku sembuhkan kowe wong sak kampung kok dadak. Nek mbok sengeni yo kabeh ah, wong sak kampung sengeni kabeh. Wa qala dan dawuh sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radhiya anhu, ngendika Sayyidina Ali, ni'mal muwazarati al musyawarah, utawi sak bagus-baguse saling membantu iku al musyawaratu musyawarah. Muwazarah itu bantu membantu, wazir itu pembantu presiden, menteri artine. Tapi enak gue jadi presiden, iku ya musyawarah mbek menteri-menteri. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kan utusane Gusti Allah, malah kekasih Gusti Allah. Jadi rasa rembukan ya ora apa-apa. Tapi Kanjeng Nabi ngajari umate setiap apa-apa rembukan kalau sekabat-sekabat. Misalnya soal Asra Badrin, tawanan Badar ki apike diapakno. Sawarah ambek sekabat-sekabate.
sahabat ono sing wah sikat mawon, ono sing gum anu si jaluk tebusan mawon, mangke tebusane kena digo mendanai perjuangan itu. Nah itu Kanjeng Nabi itu mengajarkan musyawarah. Arep diserang wong kufar Mekah rembukan rembukan iki apike piye dipapakno ning jaba kutha apa dinteni ae ben mlebu kutha musyawarah nikmal muwazarah iku al musyawarah wa bi'sal istidad al istibdad utawi ele-ele persiapan iku al istibdad iku sewenang-wenang. Wah, ora usah rembukan, pokoknya siap kabeh ayo. Maju. Ane wis pokoke maju kabeh. Kanjeng Nabi kan iso, Nabi. Kita papakan keluar saja. Atau kita tunggu di sini saja. Dengan istibdad itu bisa. Tapi Kanjeng Nabi gak kerso. Wal masuratu tae rembukan, wal masuratu bisukunisin. Udah kok masura maswara jadi maswara bisukunisin wa fathil wawi maswara au bidomil masura bidomisin wa sukunil wawi jadi iso mbok waca masura iso mbok waca maswara maknane padha wal maqalatul saminat asrata utai penghentikan nomor 18 sekolah Nabi Yudawa sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Inna fi jam'il malis tuniku yang dalam ngelumpuk no bondo khamsa ta'asya'a ono limo piro-piro perkoro tegese minas sifatil mazmunati ono piro-piro sifat sing cinelo ngumpul no bondo iku ono lima hal yang al-ana al-ana'a rekoso aizillata tegese rekoso asor wa khusul al masakoti lan kasile rekoso aku gak rekoso piye rekoso fi jam ing dalem ngumpulake mang nek gak rekoso entuk piye duwe mesti rekoso mbuh minyak mbuh ning gone pasar mbuh ning mbuh dagang mesti rekoso. Wasuhla nomor loro lan ketungkul an zikrillahi sange zikir Gusti Allah bi islahi sebab matotake mal nek kepengin duwite tetep dikumpulno ora kalong-kalong anu iku wah iku kudu renik-renik tok carane memanage itu. Dan itu menghabiskan waktu sampai zikir ning gune Gusti Allah gak uman waktu. Itu negatif-negatif lima negatifnya ngumpulno bondo. Wal khaufa min salibihi lan kuwatir saking sing ngrampas mal. Dadi jendela, lawang, barang ngono kuncine rangkep-rangkep grendel, rangkep wis dipalangi neng. Kuatir nek dirampok. Nek kowe gak ngumpulno duit, ora ndek duit. Ora usah duwe lawang ya ora apa-apa sing arep nyolong kowe sapa. Ai akhidhi bil qahri salibiku artine akhidhi sing arep ngalap bondo bil qahri kelawan meksa awil bistilal au bil ikhtilasi utawa kelawan nyopet. Nah, nonton wah janji ning dindi wedi nyop dicopet. Wa sariki hilan sing nyolong mal. Ai akhiri tegese sing ngalap bondo khifyatan secara sembunyi-sembunyi. Wis ku mesti ngono. Wa timal asmil bakhil lan nanggung jeneng bakhil li nafsi kanggo awak dhewe ne wong ora bakhil bae mesti diarani bakhil lha wong terus ngelokno iku nek gak bakhil mesti ra sugih nek ngono iku padahal ya ora bakhil
konsekuensi ini negatifnya wong golek duit ngono. Wa mufaraqatas sholihin lan ngedohi wong-wong sing saleh min ajli krana arae bondo. Kadang-kadang orang ngumpulno duit itu negatifnya itu terus dia enggak mau kumpul orang yang saleh. Engko ndak ditandani kon zuhud barang macam-macam. Ae min ajli khidmatil mal. Mergo saking arae khidmah ning gone bondo dan sing dikumpuli ya sing iku tukang-tukang wa fi taktrikihi iku negatife wa fi tafriki lan ing dalem bagi-bagi mal bagi-bagi bondo ae al mal bi ijra'i ala sabil khair tegese kelawan ngelakokake mal ala sabilil khairi ing atase dalan sing apik ya ana khamsata asya'a ana 5. Jadi pokoke negatife ana wong ana positife 5. Iku mau negatife 5. Saiki khamsata asya' positife. Minas sifatil mahmudati saking sifat-sifat sing pinuji. Nomor siji rahatan nafsi nek wayahe zakat-zakat sedekah-sedekah duit-duit akeh lah anteng atine rahatan nafsi antenge jiwa ail badani min ta'bi talabihi saking kesele golek bondo ae talabil mal wal faragh li dzikrillah lan ana kesempatan kosong li dzikrillah kanggo zikir Allah ae tabattuli ila dzikrillah tegese jungkung ila dzikrillah marang zikir Allah taala wal ingkita ilan pegot sangka kegiatan-kegiatan rutin ada waktu-waktu untuk zikir Allah min khibrihi ing saking jaga bondo karena dia mempunyai wis tak bagi-bagi bagian sing kanggo fuqara masakin ya wis kabeh wis apa-apa wal amnalan aman ae adamul khauf rasa aman min salibi saking sing arep ngrampas bondone wasariki lan sing arep nyolong bandane aman wa huwa utawi salibi sariki iku al akhir min mahruzi wa huwa utawi sariki iku al akhir sing ngalap min mahruzin saking tempat perlindungane bondo yukhafidhu sing jaga sapa wong au bimakane utawa ning gone panggonan bila subhatin kelawan tanpa subhat iku sing jenenge sarik salib iku waktu bismil karim lan mekoleh jeneng lomo mergo ndekne gelem zakat gelem sedekah tapi turute ini orang disebut bakil kayak mau disebut pemurah dermawan li nafsi kanggo awak dhewe ne wong wa musahabatas salihin lan kekancan karo wong sing saleh-saleh li firaqihi mergo anggone bagi misaya apa ngedohi bondo mau kala ba'dul fusaha mendika sapa sementara orang-orang yang fasih judul rajuli utawi lomane wong iku yuhabbibuhu iku marake nyenengake apa jud ing rajul ila addadihi marang kosok wangsule jud wa bukhuhu utawi bakhile rajul iku yubhiduhu
marakno geting-getingake ing rajul ila auladihi marang anak-anake dhewe. Wong lomo iku iso nyenengno musuh-musuhmu ning gone awakmu. Kowe nek lomo iku musuhmu iku iso seneng karo kowe. Nek kowe medhit anakmu lah iku lho geting karo kowe. Wa qala ba'dul fusaha. Fusaha iki ya sastrawan, orang yang bicaranya fasih. Khairul amwali mastaraqa khurran wa khairul a'mali mastahaqqa syukran. Khairul amwali utawi saapi-apike bondo iku mastaraqa barang sing memperbudak ya makhurran ing wong merdeka. Wong merdeka dadi budak. Bandane ditasarupna ning kene wong-wong kabeh. Wa khairul a'mali utawa khairul a'mali utawi sak bagus-baguse pira-pira ngamal iku mastahaqqa syukran barang sing ngekaki ya masukran ing syukur. Ngamal yang paling baik ya amal yang pantas untuk disyukuri. Wal maqalatut tasi'ata asrata wallahu.